Ya kuwe lho brangkalan kuwi lho. Wong kulinane kuwi. Ngeten iki kon ngarit ya nyusuk to, Pak. Apa sih iso. Lah terus piye lah anu? Akeh-akeh nyusuk. Lah model niku kan langsung landhep gegere niku. Lah ya artine rambut gede. Lah kayak nyusuk, terakhir model bedokan iki ciri khasnya kan wis langsung landhep gegere. Nang tangan ya Tante. Iya terakhir resikone nang tangan resikone. Aku ora tahu ngerti. Oke ini. Ora enak yo. Oh, ini nang tangan. Nek kene landhep kadang-kadang di bapak sok. Iya nyaut, lek gegere landhep resikone ngono kuwi. Resikone nyaut tangan tre bos. Garit berangkalan. Landhep jan aku tuku lagi. Ya ke landhep kowe wong arep pijeran lho niku trae iki. Arep isen lho niku. Niku kena rambanan sithik ukur-ukur ya ambrol lho, kaya pengaritan, pijeran. Sing larang dhewe larang iki lho, Jaiman. Nah, kuwi larang kuwi. 130 kuwi. Apa sing Kuwi amin 85, amin awe. Panah mripat Jaiman. 130. Tapi 130 harus sing 50 oleh ya padha sukete lho, Bos. Ora salah larang-larangan arit. Wong saiki arit larang ora mesti lek landhep lho saiki iki. Urung mesti. Malah dang arit murah-murah ngono kuwi malah landhep. Cuma yo menang jeneng ngono lho ngarane iki. Wong kuwi nyatane sawan panah kuwi yo landhep to kae. Cuma ceklek.